campur sari ringkes sekar madu ingkang dados pangarsaning adi gedhewe Dimas Keng Rayi Katirin. Lha iki mung Mbak Yu kok ora nderek ya. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Parengipun ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan keparenga jengkar saking sasana Palenggan tumuju dumateng sasana budaya monggo campur sari langsung cayep menika mangke sageta dilestareke ngantos purwakaning pagelaran ngantos sonten boten napa-napa Joroyo